Mampir neng mie ayam Mbah Man, mampire neng mie ayam Mbah Man Sukoharjo iki bolo. Iki aku wis pesen menune bolo, iki wis diteri mbake. Iki aku pesen miso jumbo bolo, bojoku ya miso jumbo, anakku sing cilik ya mie bakso biasa bolo, senengane bolo. Anakku sing gedhe melu piknik mbahne bolo. Nah iki langsung wae tak ngoki caos, tak tambahi kecap sithik bolo, karo tak tambahi sambel sithik wae bolo, engko ndak mules nek kokean sambel. Nah iki tak curape bolo. Ya iki aja lali le marai rame bolo, pangsit bikin kriuk-kriuk tambah rame. Nah, tak onceki sik, tak siapke. Nah iki santap tak gabit bolo. Bismillahirrahmanirrahim, mie ayam Mbah Man yang sangat nyamleng. Wah, bumbunya rempah kroso sekali bolo, pokoknya mantap sekali. Kita nyoba bakso nih bolo, bakso sapi asli iki bolo. Wah mantap sekali, minyak kenyal, mantap sekali bolo. Sik tak coba sing marai rame. Wah mantap sekali. Nah iki baksone Pak Sitili ngantek sak ndok-ndoke bolo. Nah iki kur karek duduh karo bakso bolo, baksone jan nyamleng sekali. Wareg sejati tenan, matur suwun.